Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Peteng dedet Jagati Narendra Agung hing Traju Trisna nenggih Sang Prabu Bama Narakasura kaya wis pepes lan pupus pengangen-angene Sang Prabu Bama Narakasura. Wong tuwa ingkang den dama-dama ingkang den bekteni lan den aji-aji suwene wis Sabta Candra linggar saka sasana nagari Dwarawati nenggih Sang Sri Bathara Kresna. Umyung rame sabawane kawula tasih hanggerba lamun to socaning rat oboring jagat Prabu Harimurti wis sida moksa. Oh Kresna mati, Kresna mati, Kresna mati. Kula ingkang sowan duh Kakang Mas. Ngenes dening Ludira kawang-wang gegono pang sumirat kula nuwun sewu Kanjeng Sinuwun. Kula ingkang garwapun Haknyanawati saged raosaken kados pundi aboting penggalih paduka duh Kakang Mas. Magepokan kaliyan nuwun sewu sirnanipun ingkang Rama Ndrawati ingkang sampun tungkap pintung sasi menika
linggar saking kraton lan kathah ingkang mastani bilih. Sang Prabu Kresna sampun purna jejibahanipun. Sampun rampung darmanipun satemah seda muksa. Saraganipun duh Kakang Mas mongko nuwun sewu. Piyayi ingkang sampun seda menika nadyanto ditangisi paribasan nganti mili getih. Tertamtu mboten badhe saged wangsul malih duh Kakang Mas. Malah monggo samangke kula dherekaken nglajengaken darmanipun ingkang Rama mbacutaken kautamanipun. Sang Hyang Wisnu mbacutaken anggenipun rinten dalu tansah nyebar dumateng kautaman. Oh Hatnyonowati garwanipun Kakang Yayi Dewi Hatnyonowati. Mestine Yayi bisa ngrasakake wiwit Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna akeh sing ngarani lamonta panjenengane wis seda moksa handayani jagat iki ora tentrem. Ananging dadine dintrem Yayi donya sing wingi kebak pepadang ripalungguhan iki anane mung penandang. Merga wis socaning rat oboring jagat iki sing Sang Hyang Wisnu ingkang weh perbawa kamulyan katentreman kabagyan tumraping sagung tumuwuh. Wiwit akeh lelara ingkang njalar tumular glandang nyawane mayuta-yuta. Manungsa sing kudu krenggut uripe awit saka gawate penandang kuwi maweh Hatnyonowati. Ora kuwi wae kanyatane ripalungguhan iki akeh para tani para dasih kabeh padha nangis, kabeh padha ngrasakake perih lan uga penandang merga saben-saben hanenandur hanggara bumi satemah hasil ora bisa nyenengake Hatnyonowati. Banjur yen pancen bumondhok perintah supaya mbacutake lelabane Kanjeng Rama, yen kanggone Hatnyonowati ndondhok cahayu aku kudu piye? Nuwun sewu saksedanipun Kanjeng Rama. Samangke Ndorowati suwung tiyang sak negari sampun kecalan pengayom duh Kakang Mas. Mongko sampun cetha pratela menawi priyayi sepuh. Menawi sampun seda mongko menika jejering Narendra. Mboten wonten piyayi ingkang trep nerusaken nglenggahi dampar keprabun Ndorowati kejawi para putra-putranipun duh Kakang Mas. Menawi kula tingali Yayi Samba menika dereng trep dados ratu, langkung-langkung ingkang rayipun Setyaka menika ugi taksih dereng kathah sangunipun ing bab tata ingkang kaprajan duh Kakang Mas. Saya-saya Gunadewa ingkang samangke sampun dipun sabrataken wonten ing Astama Gada Madana Karana. Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna rumangsa isin ing atase Narendra Agung Binathara duwe anak satriya nanging kok amewawi buntut lho Kakang Mas. Buntute iki ning mburi apa ning ngarep? Nggih ten wingking. Nek buntute panjenengan menika nggih ten ngajeng. Lah dalah. Kok bandol iki lho. Paduka. Lah banjur aku kudu piye Hatnyonowati? Mekaten Kakang Mas. Paduka menika putra pembayun saking Prabu Sri Bathara Kresna ingkang wenang nekem kawibawan lenggah dampar ing Ndorowati. Oh.
Brumroreh manguswa myung ambrengeng kadi karunaning kaswa sihaning marga memalatgung risang kunto hasrat mojo jagat dewa bathara jagat pangestunkara ya yen ndak gagas nganti tekan jroning tias kaya bener sing dadi aturira nduk Cahayu Haknyolawati ora kok ateges Bama Narakasura kuwi edan kawibawan mendem karo kalungguhan kepengin mukti Nyakrawati ana ing kraton Ndarawati iki babar pisan ora mbok menawa pancen aku sing jinejer mongko dadi anak pembayun utawa anak mbarep sing kudu pinter mbudidaya nyelametake bumi Ndarawati yen pancen kaya mangkono ri palungguhan iki pun Kakang sisan gawe yayi pun Kakang sisan gawe mundhut pamit mangsa Baranga anggenmu ngreksa marang Traju Tresna Yayi Haknyolawati leng-leng lalu hangulati surya mangrangsang waya leng-leng driya mangku mangun kong kandohan rimang Praja Traju Tresna tak aturke kowe nduk Cahayu pun Kakan nyuwun pamit. Paman Patih Pancat Nyono paman. Monggo kula aturi para sowan paman. Hei! Ah, hei! Oh! Leng-lenging driya mango bangun kong kanduhan rimang Nerlina tanpa kahanin kawula nuwun sewu Angger Ratu Haknyolawati amiji dumateng ingkang pamanding kepatihan kula pun Pancat Nyono cumadong dawuh Angger Ratu Paman Patih Pancat Nyono paman kabar ingkang sumebar warta ingkang wasrata magepokan kelawan seda moksane Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna bakal ndak gunakake kanggo gaman anggonku bakal mecah kerukunan trah Sri Bathara Kresna lan mestine Paman Patih Pancat Nyono isih kelingan Haknyolawati kiat majaning swargi Kanjeng Rama Prabu Narasura kelawan Kanjeng Ibu Yogini satemah nurunake kelawan aku Haknyolawati lan Paman Pancat Nyono ki kadang anompe Kanjeng Ibu Yogini negara Traju Tresna iki biyen jenenge negara Surateleng sing dilenggahi dening garwaku ya bojoku mbiyen ya kuwi Prabu Bomantara satemah dredah munggahing Pancabakah kelawan wong Ndarawati Prabu Kresna banjur nuding jago ya kuwi anak lanange sing jenenge Bambang Sitijo satemah dumadi peperangan antarane Bambang Sitijo kelawan Prabu Bomantara
ingkang dadi srana sedane sesembahaku ya garwaku ya bojoku paman. Nadyan to aku mbiyen banjur dipalakrama dening Bambang Setijo lan sakwuse Bambang Setijo dadi ratu ning Surateleng kanthi ajejuluk Prabu Bama Narakasura lan negara Surateleng iki kuwalik dadi negara Traju Trisna sing dikresnake sing dikersakake ya kuwi Ratu Ndharawati mbiyen supaya Prabu Bama Narakasura gelem ngimbangi katresnan kula. Nadyan to aku warandane utawa randane Prabu Bamantara mbiyen ya panggah doyan lho. Nanging nadyan to kaya ngapa lan kepiye? Rasaku isih gething, rasaku isih serik, batinku isih mangigit-igit. Boten menapa-napa wonten paribasan ora kena prawane dinteni randane. Ampun gecul to paman obat. Wong paribasan utang wirang saur wirang utang pati ya nyaur pati. Durung marem rasane ngatiku. Lamun to durung weruh anake Kresna padha geger rebutan warisan. Oh. Apik tenan. Agyatri sangkapirango rinangku lagi nempet kempit dosang retnaning bahwana ya si tukang walang ati aduh anggeratu sejatosipun batos kula tanpa benten kalian penggalih paduka anggeratu raos kula ngantos dinten samangke tetep boten trimah bumi Surateleng mriki diidak-idak kalian tedhak turune Prabu Kresna mliginipun Prabu Sitijo inggih Prabu Bama Narakasura anggeratu Dina iki anake Kresna bakal tak gawe geger tak gawe geseh supaya ora rukun mendho rebutan dampar keprabon mendho rebutan warisan negara Ndharawati. Umpami sanggit rungsi trika daya menika mangke boten kalampana kados pundi angger ratu. Lan kula pun pancet nyono sampun mangertosi bilih jagat jengandika angger ratu menika semunipun cerak kalian atmajanipun Sri Kresna ingkang nami Raden Samba Wisnubrata. Paman Patih Pancat Nyono kowe tak kandhani ning kowe aja kandha sapa-sapa lho ya. Ya angger ratu. Ya pancen aku kuwi ya tresna karo Samba, Samba kae nadyan to cilik ya kenceng. Puluh gedhe ora kuat suwe iki nggo apa ijol ke apa lho. Walah kados mekaten ya angger ratu. Nggih. Pancen sengaja aku cedhak kelawan Samba. Rasaku wis nyawiji marang Samba. Ning ripalungguhan iki nyatane akeh panggodaning katresnanku. Tur upamane anggenku sambung tresna karo Samba dingerteni dening Kakang Prabu Bama Narakasura pancen kuwi sing tak arep-arep. Kuwi uga salah sawijine dalan anggenku bakal ngrusak tedhak durune Kresna. Oh. Pumasanya pratangga winduyat hamun-hamun leraku mampang maledik pancolot
utus sing siwangu ulun ing lajeng kersanipun Angger Ratu Haknyonowati kados pundi? Tutno laku jantraku tak pengin weruh anake Kresna padha rebutan warisan paman. Ampun lirikku mampang. Sopanku owong becik lumrangkang sakaraga aduh. Jagat Dewa Bathara ya jagat mangestungkara. Yen ndak gagas bener kang dadi ucape Yayi Haknyonowati. Putra Ndarawati ki sing tuwa dhewe ya aku. Ora ana liya kejaba mung Sitijo. Mergo aku mijil saka garwa sepuh ya kuwi Kanjeng Ibu Pertiwi saking Kahiwangan Eka Pertala. Samba Setyaka apa dene kowe Gunadewa? Aja cumantaka aja lanyo-lanyo tumrap hampar keprabon negara Ndarawati. Saksedane Kanjeng Rama sing menang dadi ratu ya Ratu Bama Narakasura ya Sitija.
Oh ing muni sinebat kademangan Widara Kandhang awit kawicaksanan Narendra Agung Mandura Prabu Basudewa katetepaken dadi bumi perdikan ya bumi merdika ingkang den lenggahi dening Dempang Sagopa. Dene samangke kuwalik saka kademangan dadi kepatihan. Anenggih papan dununge pepatih Darawati. Sang Udawa miwah ingkang garwa Antyawati ya Antiwati. Andra ingkang puspita harum kasiliring samirana mamre Sekar Gadung Ko ngas Gandanyo Maweh raras renanding driya
jagat dewa Bathara ya jagat Mangestungkara. Garwanipun Kakang Yayi Antiwati utawa Yayi Antiyawati. Nadyan to Udawa ki perangane wong bondo. Aku ki perangane wong sing ora pinter nanging aku wis kulina gagapi marang ulah pasemon. Ya nadyan to ora kawijil kang dadi aturmu. Yen aku nyawang praupamu, peteng kaya ngono kuwi aku iso ngrasakake lamun to kowe iki lagi gelo. Antiyawati. Kowe lagi kuciwa, yen pancen ana bab ingkang ridu kelawan penggalihmu, ana bab ingkang nrimpet lan nyandung ana ing pamikirmu, kowe mara gage matura marang pun Kakang Nduk Cahayu. Jare sing jenenge garwa kuwi sigaraning jiwa, wong wadon ingkang wis kinodrat mongko dadi jodhone wong lanang kuwi. Saka keparenging Gusti ingkang nyipta jagat, malah ana ingkang sing ngarani jare bojo wadon kuwi dumadi saka ceklekane iga wekase bojo lanang. Ya baleni ucapku lho. Bojo wadon kuwi dumadi saka ceklekane iga wekase wong lanang. Dadi dumadine Antiyawati mbiyen kuwi dumadi saka iga ceklekane iga wekase Patih Udawa. Wong nek tembunge saiki kuwi wong wedok kuwi dumadi saka tulang rusuke wong lanang. Iga wekas. Iga wekas niku nek setunggal, nek kalih pripun? Lho, ya mesti siji. Lah yen banjur sinuwun sewu, ana wong lanang sing rabi kliwat saka siji, ngono ki tegese piye yen ngono kuwi? Ngono iki nek panut-panemumu piye? Lho, mbok menawa yen ana wong lanang sing rabi kliwat saka siji ngono kuwi igane kuwi ngepang mekeng loro ngono kae lho. Kowe iki arahmu siji. Kowe arep ning endi to? Aku perangane nadyan to aku iki derajatku ki patih, ning aku klebu patih sing ora nate ngiwa, ora nate nengen. Cara wong mlaku saiki aku kuwi lurus lho. Aku ki wis menep lho Antiwati. Ya nadyan to aku mbiyen mung bocah desa saka Widara Kandhang kene, ning aku wis kaangkat derajatku dening Sinuwun Prabu Ndarawati, aku dipilih dadi patih apa wis sumanding dasare dadi wong nomor 2 sak negara Ndarawati. Ning lak ra tau duwe tingkah neka-neka apa kowe tau krungu jenenge Udawa kok sobo karaoke iki ora tau Antiwati. Paribasane dadi patih laris ning ngendi-ngendi tanggapane ora tau leren lho. Kapan to kowe mak sruwing krungu kupingmu, krungu kabar aku duwe senengan karo sinden iki ora enek lho. Aku iki tertib tak kandhani. Ya mung kowe sing rina wengi tansah nyungging, nyanding lan pinter. Nekem jantunge pun Kakang Nduk Cahayu. Wong lanang iki ora lor ora kidul lho. Ora etan ora kulon. Sing diomongke ya mesti ngono kuwi. Yen pan ning ngarepe bojo kaya enak-enak tembunge kaya enak-enak dipangan. Nek ning njaba yuh. Jan nganti kaya glangsiran lho kowe lho. Kuwi lak wong liya, liyane Udawa. Udawa ki tertib lho Antiwati. Alah. Wong wedok kuwi ya wis hafal karo watake wong lanang, ora lho. Mengko sisik. Kowe kok nesu, kowe kok gelo ki janjane perkarane ki apa, Antiwati? Mongko kowe wis ngerti dhewe lamun Ndarawati Ripalungguhan iki lagi prihatin. Sinuwun Prabu Kresna sing wis 7 sasi iki jengkar saka kraton ora ana kabar kabul kamusanane. Lho, lalakone negara sing kaya ngene
iku nyambut gawe nganti rekoso olehku meres karo pikiran supaya enggal antuka titik temu kanggo srana kamulyaning para kawula dasih. Bareng aku balik ning kepatihan Widara Kandhang lho. Ana ing Widara Kandhang kene ora kok suguhi nganggo esem guyu, parandene malah kok suguhi nganggo ulatmu sing peteng prengat prengut ngono iki lho. Mongko sing uwis-uwis saben-saben Udawa ki teka. Engko anduke ya wis cemepak lho. Sabun sikat sak odole kabeh iki wis cumepak lho Antiwati. Lan uga aku yen kepengin dahar ana ing meja ya wis gumaris, wis cemawis apa dedaharan kang dadi pekarmane Patih Udawa. Lah kok saiki beda lho. Aku teko meja blas ora enek apa-apa. Aku arep adus anduk ya teles kabeh, sabun ya ora ana, anane sabun kaya bolong tengah lho Antiwati. Nuwun sewu Antiwati, sabun iki mbok ge apa Jal? Para pinter wis kepareng paring dawuh, wong wadon kuwi bakale mlebu ana swarga liwat dalan ngendi wae, kuwi titikane ana petang perkara. Wong wedok bakal bisa mlebu ana swarga liwat dalan ngendi wae, kuwi titikane ana patang perkara. Sepisan ya kuwi wong wadon sing gelem ngibadah. Kuwi padha rungokno. Kira-kira ning kene iki ana wong wedok sing ora gelem ngibadah. Ngono kuwi kira-kira wonge ya teka. Wah. Ngibadah kuwi tegese nindakake perintah ngedohi cegah lho. Anut agama ingkang rinasuk kapitayan ingkang gililut kuwi siji. Dene ingkang angka loro wong wadon sing seneng poso utawa seneng prihatin. Titikane wong wadon sing bakal munggah swarga ya kuwi wong wadon sing seneng poso utawa seneng prihatin. Kowe iki ora kok dikon prihatin iki duwite iki cukup mung kanggo sesasi rak. Kowe kok malah mek Bank Mekar lho. Lu Putih Mekar kuwi ya kur BRI lho. Kowe iki takon prihatin. Mangan ora enak. Lerene aku iki ngumbah apa lambemu kuwi ora keje ngono lho. Ora seneng poso, ora seneng prihatin. Dene titikane kang nomor 3 ya kuwi wong wadon bakale munggah swarga lamun to gelem ngajeni karo wong lanang lho. Ya nadyan to diitung Udawa ki diukur ya ora bagus paribasane. Ning lak ya aku mbiyen ki pilihanmu dhewe ta. Mula yen pancen iki wis dadi pilihanmu, ya sing temenanan anggonmu hormat, anggonmu ngajeni marang apa kang dadi kekarepane bojomu lho Antiwati. Dene ingkang pungkasan angka 4 wong wadon bakale bisa mlebu ana swarga liwat dalan ngendi wae. Lamun to wong wadon mau pinter njaga marang kehormatan, tegese pinter njaga karo kawanitane. Yen ora cetha kurang gamblang wong wedok sing pinter njaga sawah sanding WC lho Antiwati. Inggih kula mangertos. Lah iya, ngono kuwi lho. Aja nganti ana paribasan sing lanang lagi kondangan, sing lanang lagi ngoslametan, ning sing ning omah malah nggih genduran nggih slametan karo wong liya ki aja nganti Antiwati. Kowe madhep rene. Madhep rene Antiwati. Yen pancen pun Kakang ana klerune, ana lupute. Kowe kandha klerune pun Kakang kuwi ana ngendi Antiwati? Nuwun sewu. Nuwun sewu. Matur sisip nyuwun gunging samudra pangaksami. Mumpung paduka utawi jengandika Kakang Patih Udawa Andhangu lan ugi menika wonten wekdal ingkang longgar utawi mirunggan kula badhe matur prasaja. Duh, Kakang Mas. Gage kowe matur marang pun Kakang, keluhamu ki apa, Nduk Cahayu?
Nuwun sewu. Sakmenika kula nyuwun dawuh katerangan ingkang saknyatanipun. Sampun ngantos dipun tambahi lan sampun ngantos dipun suda ingkang jujur kemawon lan ingkang saknyatanipun kemawon. Kowe arep takon bab apa? Hantiwati. Nuwun sewu. Ngantos dumugi samangke menapa Kakang Patih Udawa taksih kagungan rasa tresna kaliyan Antiwati. Lho. Kowe nganggo dasar apa to? Nganggo dasar apa kowe kok takon kaya ngono kuwi? Nadyan to saka tutukku ki ora metu tembung aku tresna karo kowe, ning yen kowe nyawang lagak lagon lagyane pun Kakang, kudune kowe bisa maca. Lamun to pancen lair batin tresnaku marang kowe, Antiwati. Yen pancen jengandika menika tresna dumateng Antiwati, yen pancen tresna marang Antiwati menika lair batos. Tandha katresnanipun bojo lanang kaliyan bojo wadon menika kados pundi? Menika menapa duh Kakang Mas? Wis dadi sumpahe Patih Udawa, sak bisa-bisa aku bakal mulyake Yayi Antiwati. Lajeng caranipun mulya sing ndak karepake piye? Nuwun sewu. Blaka suta blak kotang terus terang kemawon. Kula sampun pinten-pinten dinten, pinten-pinten wulan menika saben wonten pepanggihan para putri-putri garwanipun para pejabat. Garwanipun para Sentana Praja Ndarawati, kula menika mboten nderek. Kula menika sampun mboten tumut. Lho, sebabe apa kok kowe ora gelem kumpul karo bojone para pejabat Nayaka Praja Ndarawati? Kula menika isin. Lho. Sing dadekke kowe isin kuwi apa? Bab apa? Hantiwati. Nuwun sewu. Bojone para pejabat menika kalungipun menika ageng-ageng gelangipun menika ngrembyang lho Kakang. Mongko anggenipun dugi wonten papan arisan kala wau mesti mawi titian ingkang mewah, titian ingkang endah, titian ingkang awis reganipun lho. Ing atase Antiwati, ing atase garwane Patih Udawa parandene dipresani, ten lengen kula lho, ten lengen kula ten gulu kuwa blas ra enek apa-apa lho Kakang. Ngen dodo ya wis salah. Sing ngarani jare Antiwati ki dadane resik, dadane putih. Wah. Ning ya Pak, ning ya putih tenan, ning ya resik tenan. Mergo ya ora ana kalung sing kang sumandhing ana ing guluku kene iki ya ora ana sik bangeten kowe iki ya. Akeh sing ngarani ngatasi anak Patih Ngastina sing jenenge Patih Sengkuni, bojone Patih Udawa wong nomor 2 sak negara Ndarawati, parandene kok ora gablek apa-apa lho ya. Kosik to. Kosik pripun to? Aku tak kondo. Carane Udawa mulyakake bojo ki ora kok njur nuwun sewu. Kowe tak wenehi sandangan ingkang gumebyar mas-masan ingkang mencorong. Kalung ingkang bandule iki gedene ngungkuli kempul kuwi ora lho. Ning nuwun sewu upamane kowe jare bisa. Jane aku iso umpamane kudu anggon-anggon mas-masan gelang kalung giwang lan sak piturutane bisa lan aku iso nuruti ning larase kahanan apa kudu kaya mangkono Antiwati. Ngibarate garwane sing ngempul larase sing lelakon apa kudu kaya ngono mara gage saiki sawangen Antiwati. Para kawula padha nangis batinanane pagebluk lelara satemah akeh sing kelangan penggawean. Durung para among tani sing kudu nangis lan jerit batine merga lenen nandur ripalungguhan iki malah dipangan karo ama. Para kawula ngraosake penandang sing kaya mengkono kuwi, para kawula ngrasakake kahanan sing rekasane kaya ngono kuwi, apa kira-kira trep, apa kira-kira memper, apa kira-kira pantes kawula kabeh padha nangis. Lah kok bojone pejabat iki padha ngrembyang iki kira-kira pantes apa ora? Ngono kuwi dinalar. Upamane kowe nganggo gelang kalung iki mesti disorot karo wong akeh. Yuh bojone Patih Udawa gelange nganti
tutuk sikut lho. Ngono disawang karo para kawula. Bojone Patih Udawa kok iso kalunge nganti kaya ngono akeh. Mesti dhuwit lenggaglak bondo negara. Yen ana tembung ngono kuwi kira-kira lara atimu apa ora kowe? Tur jamane saiki kuwi wis salin Antiwati. Biyen karo saiki kuwi wis beda. Yen biyen pancen wong nganggo mas-masan kuwi pancen nggumunake. Ning saiki wong wedok kok nganggo mas-masan apa meneh rak empan papan. Iki mengko padha karo ngundang rampok, ngundang copet. Ngerti ora kowe? Kowe ngerti apa ora? Wis akeh sing sumebar ana ing layar kaca, sumebar ana ing layang kabar. Wong wadon sing ayu rupane kudu kelangan nyawa merga anggon-anggone dibrat dadi ning bangsaning para copet. Regane sing jenenge kalung ki pira to? Pejabat Ndorowati mesti kuat nukokke ning yen nganti aku engko kelangan gulune bojo lho tan wurunga sing kapetunan sing gelo aku mergo saiki wong golek-golek wong kepengin jarah rayah bandane wong wadon kuwi 1000 dalan ditindakake. Yen perlu wani mateni marang menungsa wadon sing bakal diarah anggon-anggone Antiwati. Ewadene yen pancen kowe kepengin nganggo mas-masan men uripmu kuwi slamet, aku duwe usul, aku ki duwe ide lho Antiwati. Kowe aja nggih gelang, aja nggih kalung, aja nggo giwang. Ning apike kowe tak wene dhuwit tuku mas-masang ning gawenen nok nggon kuwi aman Antiwati. Mosok nggih untu nggih abrak apa obat. Ngene lho. Kowe apa enek critane wiwit mbiyen nganti saiki maling utawa copet kok ngobok-ngobok cangkeme wong ki po enek lho Antiwati. Yo mboten enten sing baku panjenengan menika bisa nuruti apa ora? Ngene Nduk Cahayu, Ripalungguhan iki bakal tak turuti apa kang dadi panyuwunmu Nduk Cahayu? Mula Ripalungguhan iki kowe manuta pun Kakang blas ora gablek apa-apa kowe. Lho, madhepo marang pun Kakang. Caritane Satria Linuwe kang maredri mring kautam mantan mekat mring pangestine Ngesti hayuning kayun. Wis saiki ngene wae. Yen pancen Antiwati rumangsa lingsem, kowe rumangsa isin. Kowe ketemu karo bojone para pejabat Ndorowati, kowe ora perlu lunga ning ngendi-ngendi wae, ora perlu kumpul karo bojone Sentana Praja, ora perlu arisan karo bojone pejabat negara. Kowe karma wae ana Widara Kandhang. Pedaya apa yen tata gelar kuwi nyambung paseduluran, kumpule para putri bojone para pejabat ki katone kaya nyambung silaturahim, ning malah lamun ton Ripalungguhan iki ning kono bakal pameran geden-gedenan kalung, geden-gedenan gelang. Kaya ngono kuwi apa trep? Kuwi ora trep, aku bisa mastani. Kowe kumpul karo wong sing seneng pamer kesugihan kowe. Tobat. Panjenengan menika saguh nuruti menapa mboten? Nggih Kakang Patih Udawa matur nuwun. Nanging nuwun sewu. Menungso menika nadyan to keluarga nanging tipake padha lonjong sok-sok atine mboten golong. Tegesipun pamanggihipun Kakang Patih Udawa kalian pamanggihipun Antiwati menika sok-sok geseh, sok-sok menika beda. Nah, Ripalungguhan iki kula mboten saged nampi menapa ingkang dados dawuhipun Kakang Patih Udawa.
Kowe kok ora gelem nampa apa kang dadi dawuhku iki nganggo dasar apa? Apa kira-kira ana ucapku sing kleru lan wajibane bojo wadon kuwi kudu mbangun miturut ing reh perintahe bojo lanang merga ana paribasan pret kuwi. Paribasan apa? Yen ora saguh nuruti ya ngomong. Antiwati Bali Odi Oh Kawula nuwun sewu Kanjeng Rama Patih sarawuh paduka wonten Widara Kandhang kula ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji kunjuk wonten ing ngarsa paduka Kanjeng Rama Patih ing Plasa Jenar. Iya Nger, anakku mantu Patih Udawa. Patih Udawa banget panarimaku dene semana sekadarman lan pakurmatan ingkang ndok caosake marang pun Rama ora liwat pangestuku wae mara gage tampanana Nger Udawa. Kawula nuwun inggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula Kanjeng Rama. Nuwun sewu Kanjeng Rama rawuh paduka andadosaken kejoting manah kula satemah sing lar ing tata krami boten saged caos pangurmatan ingkang trep tumrap rawuh paduka Kanjeng Rama ing Plasa Jenar. Ora dadi apa Kusik. Aku iki mau tek aku weruh bojomu Antiwati kok melayu miyos saka ing dalem kepatihan kanthi angrawat wasta utawa arawat waspa. Kowe bar padu apa? Kowe bar padu karo bojomu apa? Dalem. Bar padu. Padu menika menapa Dha Kanjeng Rama? Padu kuwi sikil papat, didu kuwi jenenge padu. Mboten Dik. Mboten kula pun arang-arang Kanjeng Rama. Lho. Kowe padha karo aku lho. Aku ki karo mbokmu ya wis arang-arang, rong karuan lamun to sesasi sepisan iki rong karuan. Mergo angger aku turu wae aku kok karo mbokmu iki wah mesti gedhen-gedhenan entut lho. Mesti singkur-singkuran mbokmu madhep ngetan aku madhep ngulon. Tur lambene mbokmu iki wah sok-soki ya nyelekit lho Patih Udawa. Angger aku turu tengah wengi watuk ngekel ngono kuwi wah mbokmu lemuni ki ya apik. Lho, jeh urip ngono kuwi mbokmu lemuni. Ngono kuwi piye Jal? Coba kuwi rasakno. Udawa. Ya ora apa-apa. Lakone pancen kudu kaya ngono. Aku karo mbokmu ki ya pancene kudu kaya ngono. Wong jeneng wis tuwa. Kowe sok bakal nglakoni tuwa kaya ramamu Patih Sengkuni. Lan upamane kowe lagi bentik, kowe lagi
Serik karo bojomu lagi sulaya, lagi kesruh karo bojo ya ora apa-apa. Kuwi minangka kembang boreng lelakon, bumbune wong omah-omah yen ora nganggo padu ngono kuwi kaya kurang sedep ngono lho. Nuwun inggih, Duh Kanjeng Rama. Ngopo to iki mau? Nuwun sewu. Kula elekaken supados boten ngginakaken kasugihan kangge pamer dumateng para kawula dasih. Lan kula pambengi sampun kumpul kalian bojo Sentana Praja. Yen kumpule wong wedok wong wadon menika namung badhe pamer kasugihan, mring nyatanipun ucap kula menika boten dipun gega. Malah lunga plencing klepat tanpa pamit Kanjeng Rama. Watake wong wedok kuwi ya pancen kaya ngono kuwi. Nadyan to nuwun sewu akeh sing ngarani lamun to bondo kuwi ora baku, dhuwit kuwi ora wigati, ning nyatane apa wae bisa lumaku ya kudu nganggo dhuwit. Lah. Kowe tak bocori ya. Wong wedok ngendi wae ora widara kandhang, ora ploso jenar, ora ndharawati, ora sekelor. Atine iki bakal marem siji lamun to awake iki seger waras, loro nyawang anak-anake beneh, angka 3 yen nyekel dhuwit. Wong wedok yen pancen ora duwe anggon-anggon, rande bondo, rande dhuwit ngono iki sok-sok umure ketok tuwek lho. Mula ya aja dipaido. Pancen watake wong wedok kuwi kaya ngono kuwi lho, Nger. Inggih, Kanjeng Rama. Aku percaya kowe iso ngrampungi perkara keluarga iki. Wong kowe ngrampungi perkara negara wae bisa. Lah gandeng ripalungguhan iki ngrembug babakan negara utawa anakku mantu Nger Patih Udawa. Kabar kang sumebar warta kang wus warata lamun to ripalungguhan iki wis udakara 7 sasi ratu ing negara Ndarawati ya kuwi Prabu Sri Bathara Kresna. Kuwi seda moksa kabar iki tenan apa mung kabur. Inggih. Kathah ingkang mastani pancen mekaten. Awit anggenipun nilaraken kraton menika babar pisan boten pamit kalian keluarga lan dangunipun umpami sinuwun Kresna menika jengkar saking kraton menika adatipun namung 3 candra dangunipun menika sekawan candra dene samangke sampun luwih 7 candra menika kathah ingkang gerba kathah ingkang mratelakaken bilih Prabu Kresna menika moksa Kanjeng Rama. Loh, kosek. Sakwuse Prabu Kresna moksa kira-kira iki mengko sing calone genti dadi ratu kuwi sapa? Sentana Praja Ndarawati dereng mikir dumugi semanten Duh Kanjeng Rama. Upamane mengko ana pilihan calon ratu ana ing negara Ndarawati ngeling-eling karo lelabuhan ana ing negara Ndarawati wiwit kuncung nganti gelung sing rina wengi ngetotake karo Prabu Kresna iki ora ana liya kejaba mung kowe Nger Udawa dudu anak-anake Ratu Ndarawati sing trep dadi ratu ning janjane sing luwih pantes kuwi ya mung Patih Udawa. Kowe mudeng apa ora Udawa? Saranane yen wis luhung betah lopo kurang guling elinga solajat mika ing nuwun sewu Duh Kanjeng Rama boten wonten babar pisan greget lan mosek anggen kula badhe gayuh marang boten sak mestinipun nuwun sewu. Nadyan to wiwit jaman Narayana kula tansah ngenger lan nderekaken Sri Kresna.
Nanging ceceking manah kula nadyan to sak gluguting kolang-kaling boten wonten raos pengin anggen kula badhe dados ratu duh. Kanjeng Rama. Lho iki ora perkara kepengin utawa ora. Ning kuwi pikiran nasibe para kawula Ndarawati, aku iso nggambarake yen Prabu Kresna wis moksa. Tegese ripalungguhan iki para kawula Ndarawati wis kelangan pengayom, kelangan paugeran. Apa kira-kira kowe ora mesake yen para kawulamu padha bingung arepe nyuwun pangayoman karo sapa? Nyatane yen Ratu Traju Trisna Prabu Bama Narakasura ora kena dadi ratu ning Ndarawati merga wis kagungan wujute negara Traju Trisna utawa negara Surateleng. Samba kae bocah wingi sore apa dene Setyaka apa meneh Si Gunadewa. Merga sing ngerti karo tata ingering kaprajan sing sugih pengalaman ki ora ana liya kejaba mung kowe ngger Udawa. Ora kok njur kowe mendem karo kelungguhan, kowe pengin karo jabatan kuwi ora. Ning pikiran wong cilik yen pancen kowe tresna karo wong cilik, gelem dadi ratu ana ning negara Ndarawati ngger. Kocap kacarita nadyan tos kawentar lamun to patih Udawa mahang bek prasaja tur jujur ora nate kagiwang kalian eden-eden kadonyan ananging bawane pinter sang maha julik nenggih Rekyana Patih Harya Sengkuni sang Rekyana Patih Harya Suman. Anggenya hangrepa dhumateng sang Patih Udawa. Wis dadi kodrating menungsa, kala mangsa jejeg imane, kala mangsa doyong panembahe. Sajroning doyong panembahe marang Gusti. Ing kono dadi sasonon para iblis ingkang nunggang nafsu. Sang Udawa gumregah kenceng gembleng ciptane arsa ndepani bumi Ndarawati. Kanjeng Rama piye nggih anakku mantu Patih Udawa? Menawi kula nalar menawi kula gagas leres ingkang dados dawuhipun Kanjeng Rama Patih Sengkundi. Bener piye? Nuwun sewu. Bumi Ndarawati kula depani ngantos tetesing getih kula ingkang pungkasan. Lah kuwi sing tak jalo, Ger. Bagus yen ngono kuwi. Anak mantuku tenan kowe. Lah kuwi sing tak arep-arep. Sabarang kadulu ukir moyak mayik saking tias baliwur lumare sang gandrung nah ngene kuwi sing tak jaluk ngene kuwi mantune Patih Sengkuni tenan aku mbiyen titip daging sak tempel getih setetes wujude anakku Antiwati pamriye bisa ndok mulyakake merga pancen abot katresnanku marang kowe. Biyen si Antiwati bakal diparakrama dening anak Prabu Duryudana ning aku luwih milih mantu kowe merga tak anggep kowe sing bisa mulyakake karo anakku wedok lho nggih Udawa. Lajeng mangke menawi wonten perkawis kados pundi aja kuwatir sing baku depanana negara Ndarawati aja nganti ana sing wani ngganggu gawe ngancik-ancik dampar keprabon
tetep Udawa sing dadi ratu ana ing negara Ndarawati. Yen nganti ana bobol Barate mengko pun Rama lan Kurawa sing bakal mbebantu marang kowe Ngger Patih Udawa. Matur suwun Duh Kanjeng Rama. Nderekaken laku paduka Duh Kanjeng Rama. Ya, tak enteni tak bantu ya. Meksa dadak melu-melu kaya budine wong ceplik. Lali yen kanenggane ngrat ing tobat nadyan kaya ngapa lan kepiye. Sing jenenge wong wadon lamun tanpa bondo, tanpa donya, tanpa mas-masan, mesti wae luwih aji godhong jati garing. Kakang Mas Patih Udawa ri Palungguhan iki aku beda karo panemumu. Beda kelawan dawuhmu, aku ora nggugu kang dadi pangandikamu. Tumrape Antiwati pedahe apa aku urip lamun ora nyanding lawan kasugihan lan kemewahan. Mongko aku krungu kabar ana ing Gunung Kailasa ana papan kanggo golek pesugihan. Ya kuwi mapan ana sak ngisore Mandira Kresna. Mbok menawa lantaran aku mengko sujud ana Mandira Kresna dadi srana, aku dadi wong sugih, aku dadi wong mbrewu. Mendha padha melik mripate iki lho bojone Patih Udawa sing sugih dhewe. Kurawa rene iki.
kang bala tumingal perang jampo samyang tali lir tatit wileting godhong Dewanggung manguncang nidi binjang sang ngaji mijil Adinyo ngedali wuwus gohing kawula nuwun sewu paman Paman Patih Harya Sengkuni wanter amiji dumateng kula pun Bambang Swatama kalian cumadong dawuh paman Nadyan pun kula pun putra Kartawarma cumadong dawuh paman nggih anakku kabeh para sata Kurawa apa dene Swatama lan Kartawarma kados pundi paman ripalungguhan iki perintahna marang para wadyabala sata Kurawa siaga ing diri sawega ing gati ngombyongi lawan anakku mantu ya kuwi Patih Udawa anggene bakal nuntut adil ana ing negara Ndarawati sing tegese lamun ta Udawa anggene makarti mengko kok nganti ana bobol Barate Kurawa aja mung meneng wae wajib mbantu nggih sata Kurawa nggih yen tetelo kados mekaten sendika ngestakaken dawuh keparengipun bedal benjang menapa paman nadyanto bebasan colok lintang rambatan pundak sambung obor gajah lar singa bareng budal dina iki Swatama ingkang minangka dadi cucuking laku nggih kalilan kula Hamid Padal Pasilan paman Sang Patih sigra mranata baris nyawijiku umolong dampyak-dampyak gumrekut lampahing pinarung krapyak watangan kadhik ku melar ngebeki surake gumuruh bedhit
Yo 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 yo. Hoi! Hey, ha! Ha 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 ha! Oh! Oh! Limbuan